Mana Pak? Pertemuan yang ke-16 nanti ditampilkan. Oh, di tab gitu. Tab santai itu. Pergi. Tinggal sih. Ternyata. Nah, nang kene kita nanti juga malah ketinggalan. di teks yang mana ketap tadi? Nggih, saged. Iki sing nomor 15. 15. Oke, Siapa nih? Niki. nah, Oh, oke. tutup, Bos. Tutup. Oke. Oke, monggo pepanggihan dalu menika dipun wiwiti kemawon sinambi nyerantos para kanca ingkang dereng manunggal salebeting Zoom. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, alhamdulillah Rabbil alamin. Puji syukur kunjuk Gusti dalu menika saged pinanggih malih sasampunipun tutup reda liburan. Tutup liburan. Dalu menika saged pepanggihan malih lan tetela. Wah, ternyata dalu menika adalah pertemuan yang ke-15. Ora krasa diitung puno pertemuan yang ke-15 dari 16 pertemuan ingkang dipun angkah. Nggih, monggo pepanggihan ing dalu menika saged dipun wiwiti kanthi ndedonga sesarengan murih menapa ingkang dipun sinau menika sageta migunani lan murakabi ing tembenipun lan ing dalu menika lampah pasinaon ugi kacathet minangka satunggaling lampah pangibadahan tumrap panjenengan sedaya lan kula. Ndedonga anut kapitadosan ingkang rinasuk sumangga kula dherekaken. Amin. Cekap matur nuwun. Dalu menika nglajengaken materi inggih menika bab boyongan. Contoh pasrah boyongan pengantin. Dados boyongan menika mujudaken upacara terakhir salebeting lampah upacara manten. Dados ngarep ana lamaran, kok bar lamaran ki ana peningsetan, bar peningsetan terus akad nikahe. Bar akad nikah niku terus nek ana upacara ya upacara panggih pengantin. Panggih pengantin bar niku disambung resepsi. Nah, setelah resepsi menika terus ada boyongan ke pihak keluarga kakung. Nah, tegese nek nggon sekolah lamaran tekan resepsi pernikahan menika ora sing berkata-kata saka kakung masrahke sing putri nampa. Lah niki diwalik. Nah, boyongan berarti sing masrahke adalah pihak putri, sing nampa adalah keluarga kakung. Boyongan. Nah, tumrap boyongan nek Ngayogyakarta menika nggih limrah disebut boyongan ning ya ana sing ngendikake apa jenenge? Ngunduh mantu. Ngunduh mantu. Nah, nek ngunduh mantu niku manten diboyong neng omahe wong tuane sing kakung. Nika ngunduh mantu. Jadi sing duwe gawe adalah wong tuane manten kakung. Menika ngunduh mantu. Neng uga wana ingkang nyebut ngunduh mantuk. Nek ngunduh mantuk berarti sing duwe gawe adalah manten lanang. Artinya manten ki mau diboyong neng omahe manten lanang. Lha wis sadurunge nikah wis kagungan omah. Ndak ban griya. Pamugatine sing manten lanang ngunduh mantuk. Nah, dinggo nyingkiri tembung ndak berdodi pramila lajeng aman kanthi tembung boyong penganten, boyongan.
Wonten ingkang boyongan menika dipun tindakaken sepasar. Sepasar itu adalah 35 hari setelah akad nikah. Jadi neng gone sing putri akad nikah terus 5 hari berikutnya sepasar nika ana boyong pengantin. Ugi wonten sing selapan, 35 dina. Jadi sasi iki akad nikahe sasi sesuk boyongan 35 hari. Ning nggih wonten sing bar akad nikah terus resepsi sisan esuke bengine langsung diboyong atau awane langsung diboyong itu nggih wonten. Mung dadi awake ra karu-karuan cedhal itu tumpukane kesel iya heeh. Nah, menika asring dumados. Nah, nek panjenengan merangguli upacara sing kados ngaten, tegese esuk apa serah-serahan terus akad nikah terus resepsi awane boyongan. Berarti ketika upacara di pihak putri menika waktu kudu ditata tenang. Waktu harus ditata tenang. Kan mboten mungkin ketika boyongan ki ya bakale mundur. Kula kalau wingi neng Manis Renggo dilalae neng Manis Renggo upacara resepsine niku resepsi duduk. Nah, nah resepsi duduk itu dengan rumus 90 menit harus selesai. Jadi nah resepsi duduk itu 90 menit harus selesai. Nah resepsi prasmanan 120 menit selesai. Rong jam. Nah duduk 1,5 jam kudu rampung. Nah boten tamune bodol. Nah menikah harus ada match antara MC, tim pengisi acara yang lain, karo catering. Biasanya resepsi duduk rak diladeki. Nah biasanya yang menjadi kunci adalah es. Anggere hidangan es ki wis metu, wis rek kuwi ngejeran. Jadi kudu ndang di rampunge. Begitu. Resepsi duduk kalau ini nggih ngaten 1000 tamu. Resepsi duduk jam 90 menit itu rampung. Padahal ada ular-ular dan sebagainya. Itu lenota kudu rapat. Jadi ini mulai jam 10 rampung jam setengah 12. Rampung. Artinya ditutup, nah baru pinjok tamu salaman dan sebagainya monggo. Oke, ini contoh boyong pengantin. Contoh saking boyong pengantin. Matur nuwun dhateng kadang panatacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kawilujengan sarta berkah dalem Gusti tansah kajiwa kasalira kula saha panjenengan sedaya wiwit wekdal menika ngantos ing salajengipun. Nuwun panjenenganipun para sesepuh, para pinisepuh kakung saha putri ingkang kinabekten, para bapak lan ibu ingkang minulya sumrambahipun, dumateng para tamu sedaya ingkang kinurmatan. Kepareng kula ingkang kakarsakaken. Nah, kakarsakaken iki maca saged kula ingkang kakersakaken amakili panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian lumubaripun dumateng sedaya kulawarga pengantin putri. Langkung rumiyin sumangga kula dherekaken munjukaken puji syukur wonten pangayunan dalem Gusti ingkang Maha Agung. Pangayunan menika depan. Pangayunan iki ngarep. Dadi nek kaya tembung sampeyan ngarsa dalem. Nah, ngarsa dalem berarti di depan. Munjukaken puji syukur wonten pangayunan dalem Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun paring nugroho dhateng kula lan panjenengan sedaya satemah ing titi wanci menika saged sami pepanggihan ing papan menika kanthi rahayu wilujeng.
Mugi tinebihna saking sapudenda lan sarusiku, dene kula ing ngriki umawantun ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit tinuding hamakili Bapak Mulyadi sak kulawarga supados matur wonten ngarsanipun Bapak Sri Kuncoro saha Ibu sumrambah sedaya kulawarga miwah para sesepuh pinisepuh ing Kampung Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta menika. Panjenengan dongé panjenenganipun Bapak tambahipun panjenenganipun Bapak Sri Kuncoro sekalian, sowan kula sak rombongan inggih awit pangestunipun Bapak Sri Kuncoro sekalian kasembuh pangestunipun para sesepuh lan para pinisepuh ing ngriki lampah kula sak rombongan saking griya ing Pandhian Umbulharja Ngayogyakarta dumugi ing wisma ngriki inggih kanthi wilujeng nir ing Sambikala. Nanging mbok bilih sowan kula sak rombongan kawawas randhat kepara kasep satemah boten saged ngetrepi dhateng titi wanci ingkang sampun pinasti sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selaki. Awit saking menika kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Sakalangkung damel bombonging manah dene sakdateng kula sak rombongan tinampi lan ingacaranan kanthi saktataning kekadangan. Pinapak kanthi gupuh sarta pinaringan itu piraningan ning pinaringan. Pinaringan lungguh lan pasugatan ingkang saestu mungguh. Awit saking menika sepisan malih kula ngaturaken agunging panuwun. Dene menggah wigatosing sowan kula inggih nglarapaken kundur panganten saribit nenggih Nak Mas Bimo Hadisurya lan Nak Ajeng Dewi Wulandari wonten ngarsanipun Bapak Ibu Sri Kuncoro sak kulawarga. Cunduk dawuhipun Bapak Ibu Sri Kuncoro kapengker bilih menawi sampun dumugi titi wanci putra kekalih kadhawuhna kanthi saktataning agami Islam awit saking pangestunipun inggih sampun kaleksanan ing dinten Jemuah Kliwon Surya kaping 1 September 2023 warsa 2023 wanci jam 8 enjing lan sawetawis dipun pahargya kanthi pawiwahan prasaja ing dinten Minggu Pahing Surya kaping 3 September warsa 2023 wonten ing griya Pandhian Umbulharja Ngayogyakarta. Kula suwunaken donga pamuji lan panjurung pangestu tumanduk dumateng panganten sarimbit. Mugi panganten sarimbit tansah winantu ing karaharjan anggenipun mangun bebrayan saged atut runtut guyub rukun ayem tentrem tansah celak ing kabegjan lan kanugrahan sempulur rezekinipun sarta tinebihna gudha rencana nir ing Sambikala mawujud dados kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mugi-mugi tumuli kaparingan momongan ingkang saged damel bombong lare ingkang soleh lan solehah luhur bebudanipun putra ingkang bagus warnanipun sulistya citranipun tansah bangun turut dhateng tiyang sepuh sarta ing tembe migunani tumrap agama nusa bangsa lan negari.
Panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro sumrambah sedaya kulawarga. Sinaosa sakmangke yoga kekalih sampun tumapak bangun bebrayan. Nanging saestu taksih mudha punggung ing bab ubeng inger lan bot repoting bali wisma menapa dene bangun pasrawungan ing madyaning bebrayan agung. Awit saking menika Bapak Ibu Mulyadi hanyumanggaaken borong anggenipun paring wewarah pituduh panggulawentah dhateng penganten sarbit. Semanten ugi menawi putra kekalih cumondhok dhateng pandhéyan inggih badhe karengkuh kagulawentah kautamaning gesang lan srawung netepi kewajiban ing madyaning bebrayan agung. Mekaten sawetawis atur kula awit saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi sak kulawarga lan tanpa ngambali atur malih ing mangke sapurnaning pawiwahan menika kepareng kula sak rombongan nyuwun pamit wangsul dhateng pandhéan Umbul Harjo Ngayogyakarta saha nyuwun tambahing donga pangestu mugi lampah kula wiwit saking Kampung Brontokusuman Mergangsan menika kalisa saking maneka rubeda. Semantena ugi Bapak Ibu Sri Kuncoro sak kulawarga sumrambahipun sedaya sanak kadang ing Brontokusuman Mergangsan tansah sinongsongan ing karahayon. Ing wasana sekap semanten atur kula kathah sisiping atur kiranging subasita saestu nyuwun gunging samudra pangaksama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Jadi cetha jenenge boyongan sing dipasrahke adalah manten sarbit. Pasrahke ke orang tua manten kakung. Setunggal ingkang pami badhe dipun jangkepi menika nek gawa oleh-oleh dipasrahke mawon. Nek gawa oleh-oleh. Jadi nah ini di naskah ini kan belum ada. Belum ada gambaran ing gawa oleh-oleh. Nggih, saupama gawa oleh-oleh langsung dipasrahke menika ugi wonten sawetawis oleh-oleh. Katur dumateng Bapak sapa sing dituju. Dadi ora perlu dadak napa nggih tembunge iki dadak golek-golek niku malah keceblong dhewe. Menika wau anggenipun bidal saking pandhéan Umbul Harjo menika nglangkungi peken pakel lajeng kampir ning kok dilalah peken menika sampun tutup nggih sak wontenipun ingkang taksih wonten kabekta kangge oleh-oleh Bapak. Kita ya kalang-kalangnya ora malah dadi elek. Nah oleh-oleh iki ya pancen dicepake dienggo sing duwe gawe. Mboten kok mangkat mampir pasar tuku oleh-oleh dienggo iki. Mboten perlu diomongke ngoten. Dilalae pasare wis tutup dadi saanane apa sing ana ya digawa nggo oleh-oleh. Nah ini dadi kurang bagus. Ada lagi biyen nate kula merangguli astunipun menika beto maneka tetek dan dedaharan menika angge sangu lampah. Nang tetelo menika taksih wetah pramila kaaturaken kangge oleh-oleh. Ana sing ngono kuwi. Dadi aneh, maksudnya iki sangu sing nggo arah perjalanan karena jauh. Yang ternyata ora dipangan utuh anjuk iki dikake dienggo oleh-oleh. Itu kan malah dadi kurang bagus. Tetap nah oleh-oleh ya iki oleh-oleh dienggo si napa yang tertuju atau tuan rumah. Perlu disebutkan nggak Napa? apa betulnya apa itu? Oh, enggak usah. Beda. Jadi boyongan meniku beda karo serasraan. Nah, serasraan cetha wonten boga, wastra, redana. Niku cetha. Ning nek dienggo boyongan cukup oleh-oleh. Nggih, oleh-oleh. Nah, oleh-oleh mau biasanya wujude makanan. Nggih, makanan aja. Tidak perlu disebutkan nopo-nopone. Saderenge nyobi maos wonten pitakenan. Ada nyuwun pirsa Monggo Mas Yusuf.
Sulistyo menika napa nggih? Sulistyo menika klebu bagus. Hmm, nggih kalih bagus. Nggih, bagus Sulistyo pekik jenroro niku nganu Dasanama. Pekik iki ya, nggih, pekik iki bagus. Ya pelukis Pak Joko Pekik. Nggih. Bagus nggih. Joko Sulistyo. Ya, bagus. Nek kakung ya Sulistyo, Sulistiono, nek putri tadi Sulistiani umpamane. Nek pekik ya tetep pekik ora kaya sijine pekok. Joko pekik menika bagus. Mungkin saking dhuwur, mungkin saged. Nggih. Panjurung Pak. Panjurung itu dorongan. Panjurung menika dorongan. Kepareng kula ingkang kakersakaken hamakili kakersakaken ki sing dikarepke adalah yang tertunjuk. Nggih. Sing dikarepke aku hamakili panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian. Lumubaripun dumateng sedaya keluarga putri langkung rumiyin semoga kula dherekaken pangayunan. Pangayunan menika padha karo panjenenganipun depan. Dadi nek nggo penghormatan tumrap Jawa itu ora langsung disebut tertuju ning sing disebut adalah ngarepe. Ingkang sampun paring nugroho kula panjenengan sedaya tatemah titi wanci menika saged sami pepanggihan. Rahayu Lujan. Mugi tinebihna saking sapu denda lan sarusiku. Sapu denda sarusiku niku halangan, rintangan, walat. Nah, iki ana tembung kualat, ya kena walat. Sapu denda sarusiku. Dene kula ing mriki kumawantun saka tembung wani, kumawani ngadeg. Ngopo kok ngadeg kok mboten jumeneng mergane mbasake awake dhewe. Dadi nganggo tembung ngadeg ora jumeneng. Wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit tinuding sing dituding makili Bapak Mulyadi keluarga supados matur wonten ngarsanipun Bapak Sri Kuncoro saha Ibu sumrambah sedaya kulawarga miwah para sesepuh pinisepuh ing kampung Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta menika. Panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro sekalian suwan kula sak rombongan inggih awit pangestunipun Bapak Sri Kuncoro sekalian kasembuh pangestunipun para sesepuh lan para pinisepuh ing mriki. Kasembuh itu juga ana tambahan. Kasembuh ki tambahan pangestu saka para sesepuh pinisepuh ing mriki. Lampah kula sak rombongan saking griya ing Pandhian Bularejo Ngayogyakarta dumugi ing wisma mriki inggih kanthi wilujen nir ing sambikala. Nanging mbok bilih sowan kula sak rombongan kawawas randat kepara kasep dianggap telat atau telat banget. Jadi randat di telat, kasep di telat banget ya. Randat di telat, kasep di telat banget. Satemah boten saged ngeterbi datang titi wanci ingkang sampun pinasti. Waktu yang sudah ditentukan pinasti. Sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selai. Selai menika dihindari. Awit saking menika kula nyuwun agunging samudra pangarsami. Sakalangkung damel bombonging manah dene sadhateng kula sak rombongan tinampi lan ing acaranan kanthi sak tataning kekadangan pinapakan dikukuh sarta pinaringan rungkuh lan pasugatan ingkang saestu mukuh. Awit saking menika sepisan malih kula ngaturaken agunging panuwun. Oke. Dene menggah wigatosing sowan kula inggih nglarapaken. Nglarapaken itu menghantarkan. Nglarapaken. Menika menghantarkan. Nguntapaken, Ya. lawi kalih nguntapaken. Nah, ngarapke itu menghantarkan datang, nek nguntapke itu menghantarkan kepergian. Saged ditampi. Dadi nek nglarapke itu derekke ning teko. Jadi
dimasrahke ngono. Ning nek nguntapke ngeterke ning iki budal. Pamane nguntapke siji layon pamane. Lajeng nguntapke bidang haji, ya nguntapke mergane bar kuwi yo pindah iki nguntapke. Nguntapaken konduripun para tamu sing duwe gawe medhun terus ning ngarepan nah iki para tamu yo salaman iki nguntapke. Ngarapaken kondur penganten saribit nenggenak Mas Bima Adi Suryo lana ajeng Dewi Wulandari wonten ngarsanipun Bapak Ibu Sri Kuncoro sak kulawarga. Cunduk dawuhipun. Cunduk menika sing dikarepe sesuai. Cunduk dawuhipun Bapak Ibu Sri Kuncoro kapengker. Jadi kemarin ada sesuai dengan dawuh atau permintaan dari Bapak Ibu Sri Kuncoro kemarin. Bilih menawi sampun dumugi titi wanci putra kekalih kadhaupna kanthi satataning agami Islam. Awit saking pangestunipun inggih sampun kaleksanan ing dinten Jemuah Kliwon Surya kaping 1 September 2023 warsa ya kan. Surya kaping 1 September 2023 wanci jam 8 enjing. Lan sawetawis dipun pahargya kanthi pawiwahan prasaja ing dinten Minggu Pahing Surya kaping 3 September 2023 wonten ing griya Pandhian Umbularjo Ngayogyakarta. Kula suwunaken donga pamuji lan panjurung pangestu. Panjurung pangestu menika dorongan atau tambahi pangestu tumanduk menika kepada pangestu tumanduk dumateng panganten saribit. Jadi jaluke pangestu untuk penganten saribit. Mugi penganten saribit tansah winantu ing karaharjan. Winantu itu selalu dalam karaharjan. Anggenipun mangun bebrayan saged atut runtut menika atut runtut guyub rukun tegese padha. Nah, atut runtut ki siji ngalor, sijine ya melu ngalor. Ngidul ya melu ngidul, atut runtut. Guyub rukun, ayem tentrem, tansah celak ing kabegjan lan kanugrahan, sempulur rezekinipun, sempulur menika padha karo lumintu. Lumintu menika berkelanjutan. Jadi selalu ada. Sempulur menika selalu ada. Sempulur rezekinipun sarta tinebihna Buddha rencana nir ing sambikala mawujud dados kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Nah, nek menika tata cara muslim nggih saged pun sebataken sakinah mawaddah warahmah. Nek dilalaipun mantanipun menika non muslim nggih niki mboten sah disebut nggih. Saged kanthi tembung sanes mergane iki basa Arab, gitu. Basa Arab. Mugi dados keluarga ingkang bagya mulya, nah ngono dan sebagainya dengan menggunakan bahasa Jawa. Mugi-mugi tumuli kaparingan momongan ingkang saged damel bombong. Lare ingkang soleh lan solehah, iki ya sami. Nek kanggo keluarga muslim tidak masalah, nek non muslim sanesipun menika sagedipun menapa gantos tembungipun. Lare ingkang luhur bebudanipun, putra ingkang bagus warnanipun, sulistya citranipun. Citranipun menika wajah ya. Sulistya citranipun maksudnya wajah sing penampakannya ini apik. Tansah bangun miturut dhateng tiyang sepuh sarta ing tembe migunani tumrap agama nusa bangsa lan nagari. Panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro sumrambah sedaya kulawarga sinaosa sakmangke yoga kekalih. Yoga menika anak. Sinaosa sakmangke yoga kekalih, yoga menika anak. Jadi manten ki tetep anake wong tuwa. Sampun tumapak bangun bebrayan nanging saestu taksih muda punggung. Muda punggung kuwi sing dikarepe adalah bodoh.
Mudha punggung sing dikarepe bodho. Dadi urung pinter. Mudha punggung sing dikarepe durung pinter. Durung pinter ing bab ubeng inger lan bot repoting bale wisma. Menapa dene bangun pasrawungan ing madyaning bebrayan agung. Bangun pasrawungan madyaning bebrayan agung. Bebrayan agung menika sing dikarepe masyarakat. Bebrayan agung menika sing dikarepe masyarakat. Awit saking menika Bapak Ibu Mulyadi hanyu manggaaken borong anggenipun paring wewarah pituduh panggulawentah dhateng penganten saripit. Semanten ugi menawi putra kekalih cumondhok dhateng pandheyan inggih badhe karengkuh kagulawentah kautamaning gesang lan serawung netepi kewajiban ing madyaning bebrayan. Mekaten sawetawis atur kula awit saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi. Awit saking asmanipun menika nek Indonesiane atas nama. Boten kok dadi atas naminipun. Atas nama itu nek Indonesia Jawane dadi awit saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi sak kulawarga. Lan tanpa ngambali atur malih, ngambali menika mengulangi. Dan tanpa mengulangi pembicaraan lagi, lan tanpa ngambali atur malih ing mangke sakpurnaning pawiwahan menika nanti setelah selesai keparenga kula sak rombongan nyuwun pamit wangsul. Karena pamit basake awake dhewe ora kok kondur ning nyuwun pamit wangsul. Karena basake awake dhewe. Dateng pandhéan Bularjo saha nyuwun tambahing donga pangestu mugi lampah kula wiwit saking Kampung Brontokusuman Mergangsan menika kalisa saking maneka rubeda. Semanten ugi Bapak Ibu Sri Kuncoro sak kulawarga sumrambahipun sedaya sanak kadang ing Brontokusuman Mergangsan tansah sinongsongan ing karahayu. Sinongsongan menika karepe selalu dipayungi. Nah, dipayungi menika semanten atur aksis atur kirangin subasita saestu nyuwun gunging samudra pangaksama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Nah, menika contoh naskah kangge pasrah boyongan ngaten. Di Yun Personal asal ten. Oleh, Oke. boleh. Menawi Dipun- napa wanci jam niku menawi dipun gantos tabuh niku tetep ngangge wanci mboten menawi tabuh Tabuh, nggih saged gantos jenengan tabuh wanci jam wanci jam saged kedah dipun ngangge gantos. wanci mboten Nah nganggo jam wanci tabuh napa mboten, nek tabuh langsung. Dadi oh nek nganggo nggih. tabuh utawa pukul wis rasa nganggo jam. Nek jenengan nganggo jam diteki wanci. Wanci jam 8 enjing. Ya toh? Katindakaken wanci jam 8 enjing. Katindakaken tabuh 8 enjing. Ya toh? Berarti menunjukkan waktu. Arep dikai wanci ya ora apa-apa, nek ora pun ndak masalah. Sehingga nek menggunakan tabuh utawa pukul. Wong mboten perlu WIB-ne diganti, tidak perlu. Wekdal Indonesia ireng kilen tidak perlu. Jadi diganti enjing, sonten, siang, dalu, cekap. Katindakaken tabuh 8 enjing. Katindakaken tabuh 3 sonten. Mereka menunjukkan waktu. Oke, saniki cobi diwaos Mas Alfa.
Ngapunten Pak, mangke biar Mas Alfa saged kula mawon nggih Pak. Terus Oke, mangke jam 8 wawancara kula nggih. Iki terus teng oke. kampus matur nuwun nggih. Mboten jenengan riyen ra apa-apa. Mas Nah, Alfa riyen mawon Pak. Betul. oke jenengan sik wae engko nek kemrungsung. Oh nggih, nggih. Ngapunten nggih Pak. Oke. Matur nuwun dhateng Kadang Panatacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kawilujengan sarta berkah dalem Gusti tansah kajiwa kasalira kula saha panjenengan sedaya wiwit wekdal menika ngantos ing salajengipun. Nuwun panjenenganipun para sesepuh, para pinisepuh, kakung saha putri ingkang kinabekten. Bapak lan Ibu ingkang minulya, sumrambahipun dumateng para tamu sedaya ingkang kinurmatan. Kula ingkang kakersakaken hamakili panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian. Lumuberipun dumateng sedaya keluarga pengantin putri. Langkung rumiyin sumangga kula dherekaken munjukaken syukur wonten pangayunan dalem Gusti ingkang Maha Agung. Ingkang sampun paring nugraha dhateng kula lan panjenengan sedaya. Satemah ing titiwanci menika saged sami pepanggihan ing papan menika kanthi rahayu wilujeng. Mugi tinebihna saking saputendha lan sarusiku. Sapu Dendro. Dene kula ing ditinebihna saking saputendha lan sarusiku. Dene kula ing ngriki kumawantun ngadeg wonten ngarsanipun panjenengan inggih awet tinuding hamakili Bapak Mulyadi sak keluarga. Supados matur wonten ngarsanipun Bapak Sri Kuncoro saha Ibu Sumrambah sedaya keluarga mirah miwah para sesepuh pinisepuh ingkang Brontokusuman Mergangsan Ngayogyakarta menika. Panjenenganipun Bapak Sri Kuncoro sekalian, wan kula sak rombongan inggih awit pangestunipun Bapak Sri Kuncoro sekalian. Kasembuh pangestunipun para sesepuh lan para pinisepuh ing ngriki. Lampah kula sak rombongan saking griya ing Pandhéan Umbulharja Ngayogyakarta. Dumugi ing wisma ngriki inggih kanthi wilujeng nir ing sambikala. Hananging mbok bilih wonten hananging mbok bilih sowan kula sak rombongan kawawas randhang kepara kasep. Satemah mboten saged nepi dhateng titiwanci ingkang sampun kinasti. Sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten dipun celak. Awit saking menika kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Sakelangkung damel bombonging manah dene sadhateng kula sak rombongan tinampi lan ingacaranan kanthi saning kekadang. Pinapak kanthi kukuh sarta pinaringan lungguh lan pasugatan kang saestu mungguh. Awit saking menika sepisan, awit saking menika sekjan malih kula ngaturaken gunging panuwun. Dene menggah wigatosing sowan kula inggih nglarataken kondur penganten sarimbit inggih Mas Bimo Hadi Suryo lan ajeng Dewi Wulandari wonten ngarsanipun Bapak Ibu Sri Kuncoro sak kulawarga. Cundra dawuhipun Bapak Ibu Sri Kuncoro kapengker bilih menawi sampun dumugi titiwanci putra kekalih kadhaupna kanthi satataning agami Islam. Awit saking pangestunipun inggih sampun kalsanan ing dinten Jemuah Kliwon Surya kapinggal September warsa 2023.
Wanci jam 8 enjing lan sawetawis dipun pahargya kanthi pawiwahan prasaja ing dinten Minggu Pahing. Surya kaping 3 September warsa 2023 wonten ing Pandhéan Umbulharjo Ngayogyakarta. Kula suwunaken donga pamuji lan panjurung pangestu tumanduk dumateng Pangesten Sarimpit. Mugi pengantin Sarimpit tansah winantu ing karaharjan. Anggenipun mangun bebrayan saged apetrun yub rukun ayam tentrem tansah telak ing kabegjan lan kanugrahan. Sempulur rezekinipun sarta nebihna godha rencana nir ing sambi kala mawujud dados warga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mugi-mugi tumuli kaparingan omongan ingkang saged damel wong larik ingkang soleh lan solehah luhur bebudanipun putra ingkang bagus warnanipun sulista citranipun tansah hambangun miturut dhateng tiyang sepuh sarta ing tembe migunani agama nusa bangsa lan negari. Panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro sumrambah sedaya keluarga sinaosa samangkih yoga kekalih sampun tumapak bangun bebrayan. Hananging saestu tasih mugdha punggung ing bab ubeng inger lan bot repoting bali wismu. Menapa dene mbangun pasawungan ing Madyan Agung. Awet saking menika Bapak Ibu Mulyadi hanyumangkaaken borong anggenipun parah pituduh panggulawentah dhateng panganten Sarimpit. Semanten ugi menawi putra kekalih tumandha dhateng Pandhéan inggih badhe karengkuh kagulawentah kautamaning gesang lan srawung hanetepi kewajibanipun ing madyaning bebrayan agung. Mekaten sawetawis atur kula awit saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi kulawarga lan tanpa ngambali atur malih ing mangke sapunaning pawiwahan menika keparenga kula sak rombongan nyuwun pamit wangsul dhateng Pandhéan Umbulharjo Ngayogyakarta. Saha tambahing donga pangestu mugi lampah kula wiwit saking Kampung Brontokusuman Mergangsan menika kalisa saking maneka rubeda. Semantena ugi Bapak Ibu Sri Kuncoro sak keluarga sumrambahipun sedaya sanak kadang ing Brontokusuman Mergangsan tansah sinongsongan ing karahayun. Ing wasana cekap semanten atur kula kathah ping atur kiranging subasita saestu nyuwun gunging samudra pangaksara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Serawung nggih, beda nek sawung. Serawung dudu sawung. Serawung itu nganu apa? Ya serawung, nek sawung ki jago. Sawung itu jago, ayam jago. Ayam jago ki sawung. Nek serawung adalah bagaimana kita bergaul. Nah, bergaul. Serawungnya bergaul. Nika matur nuwun. Cobi Mas Alfa. Kula izin medal rumiyin ya Pak. Oh nggih, monggo Nggih. besok. Nggih. Matur nuwun sedayanipun. Nggih. Matur nuwun dhateng Kakang Pramodacara ingkang sampun paredel dhateng kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kawilujengan sarta berkah dalem Gusti tansah kajiwa kasaliwa kula saka panjenengan sedaya wiwit wekdal menika ngantos salajengipun. Nuwun panjenenganipun para sesepuh Nuwun neng kono ora kok nuwun nganu nggih. Matur nuwun. Ning nuwun di situ adalah
Permisi. Nuwun panjenenganipun para sesepuh. Ngaten. Panjenenganipun para sesepuh, para binisepuh kakung saha putri ingkang kinabekten, para bapak lan ibu ingkang minulya, sumrambahipun dumateng para tamu sedaya ingkang dihormatan. Kepareng kula ingkang kakersakaken amakili panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian, lumebetipun dumateng sedaya kulawarga pengantin putri, langkung rumiyin sumangga kula dherekaken munjukaken puji syukur wonten parayunan dalem Gusti ingkang Maha Agung, ingkang sampun paring nugraha dhateng kula lan panjenengan sedaya satemah ing titi wanci menika saged sami pepanggihan ing papan menika kanthi rahayu wilujeng. Mugi pinobena saking sapudenda lan saresepuh dene kula ing mriki kumawatun ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit tinuding amakili Bapak Mulyadi sakulawarga supados matur wonten ngarsanipun Bapak Sri Kuncoro saha Ibu sumrambah sedaya kulawarga miwah para sesepuh pinisepuh ing Kampung Bratakusuman Mergangsan Ngayogyakarta menika. Panjenenganipun Bapak Sri Kuncoro sekalian, sowan kula sak rombongan inggih awit pangestunipun Bapak Sri Kuncoro sekalian. Kasembuh pangestunipun para sesepuh lan para pinisepuh ing mriki lampah kula sak rombongan saking griya ing Panggihan Umbul Harjo Ngayogyakarta dumugi ing wisma mriki inggih kanthi wilujeng nir ing sambi kula. Nanging kok bilih sowan kula sak rombongan kawas randhat kepara kasep satemah boten saged ngetrepi dhateng titi wanci ingkang sampun minasti sedaya wau inggih awit kawontenan ingkang boten saged dipun selai. Awit saking menika kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Sakalangkung damel bombong manah dene sadhateng kula sarombongan tinampi lan ing ngajaranan kanthi sakatanging kekadangan. Pinapak kanthi buku sarta pinaringan lugu lan pasugatan ingkang saestu mumpung. Awit saking menika sepisan malih kula ngaturaken agunging panuwun. Dene menggah wigatosing sowan kula inggih ngarapaken pundhut pengantin saribrit nenggih Nak Mas Bimo Hadisuryo lan Nak Ajeng Dewi Wulandari wonten ngarsanipun Bapak Ibu Sri Kuncoro sakulawarga. Tunduk dawuhipun Bapak Ibu Sri Kuncoro kapangker bilih menawi sampun dumugi titi wanci putra kalih kadhaupna kanthi sakataning agami Islam. Awit saking pangestunipun inggih sampun kaleksanan ing dinten Jumat Kliwon Surya kaping 1 September warsa 2023. Wanci jam 8 enjing. Lan sawetawis dipun pahargya kanthi pawiwahan prasaja ing dinten Minggu Pahing Surya kaping 3 September warsa 2023 wonten ing griya Pandhéan Umbul Harjo Ngayogyakarta. Kula suwunaken donga pamuji lan panjurung pangestu tumanduk dumateng pengantin saribrit. Mugi pengantin saribrit tansah winantu ing Karangajan anggenipun mangun bebrayan saged atut runtut guyubipun ayem tentrem tansah celak ing kabegjan lan kanugrahan sempulur rezekinipun sarta tinebihna Buddha rencana nir ing sambika.
mawujud dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mugi-mugi tumuli keparingan momongan ingkang saged damel bombong lare ingkang soleh lan solehah luhur bubutenipun putra ingkang bagus warnanipun sulistya citranipun tansah bangun miturut dhateng tiyang sepuh sarta ing tembe migunani tumrap agama bangsa lan nagari. Panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro sumrambah sadaya keluarga sinaosa samangke yoga kekalih sampun tumapak bangun bebrayan. Nanging saestu taksih muda ungguk ing bab ubeng inger lan bot repoting bale wisma. Menapa dene bangun pasrawungan ing madyaning bebrayan agung. Awit saking menika Bapak Ibu Mulyadi hanyu manggaaken borong anggenipun paring wewarah pituduh panggulawentah dhateng penganten saripun. Semanten ugi sumandha dhateng pandhean inggih badhe karengkuh kagulawentah kautamaning gesang lan srawung netepi kewajiban ing madyaning bebrayan agung. Mekaten sawetawis atur kula awit saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi sakeluarga lan tanpa ngambali atur malih ing mangke sapunaning pawiwahan menika keparenga kula sarombongan nyuwun pamit wangsul dhateng panjenengan pandhean Unggul Harjo Ngayogyakarta. Saha nyuwun tambahing donga pangestu mugi lampah kula wiwit saking kampung Brontokusuman Megasan menika kalisa saking maneka rubeda. Semantana ugi Bapak Ibu Sri Kuncoro sakeluarga sumrambahipun sedaya sanak kadang ing Brontokusuman Megasan tansah sinongsongan ing karakaya. Ing wasana cekap semanten atur kula kathah sisiping atur kirani suposito saestu nyuwun gungging samudra pangaksana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Ya. Senajan to salam panutup ning mboten perlu kesusu. Saya bahas salam panutup tetap aneh kaya ketika salam pambuka. Ing wasana cekap semanten atur kula kathah sisiping atur kiranging subasita saestu nyuwun gunging samudra pangaksana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur. Tetap apa? Ana wibawane. Nanti ketika salam penutup meskipun penutup ora sut ya tetap ana wibawane. Yeah. Mas Gara, Cepi, Purwawas, Wangona. Wonten kunge Pak niku Pak. Biasanya betul enten kok metu niku. Sore wau nggih metu ya muni ya. Matur nuwun dhateng kadang panatacara ingkang sampun paring wekdal dhateng kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kawilujengan sarta berkah dalem Gusti tansah kajiwa kasalira kula saha panjenengan sedaya. Nah, dikai nganu singkat. Mugi kawilujengan sarta berkah dalem Gusti tansah kajiwa kasalira kula saha panjenengan sedaya. Mugi kawilujengan sarta berkah dalem Gusti tansah kajiwa kasalira kula saha panjenengan sedaya. Wiwit wekdal menika ngantos ing salajengipun. Pun panjenenganipun para sepuh,
para bini sepuh kakung saha putri ingkang kinabekten, para bapak lan ibu ingkang minulya, sumrambahipun dumateng para tamu sedaya ingkang kinurmatan. Kepareng kula ingkang kakarsaaken hamakili panjenenganipun Bapak Mulyadi sekalian. Luberipun dumateng sedaya keluarga pengantin putri. Langkung rumiyin sumangga kula dherekaken munjukaken puji syukur wonten pangayunan dalem Gusti ingkang Maha Agung, ingkang sampun paring graha dhateng kula lan panjenengan sedaya. Satemah ing titi wanci menika saged sami pepanggihan ing papan menika kanthi rahayu. Mugi kinebehna saking sapudenda lan sarusipun. Dene kula ing mriki kumawantun ngadeg wonten ngasa panjenengan sedaya. Nggih awit tinuding hamakili Bapak Mulyadi sakeluarga supados matur wonten ngarsanipun Bapak Sri Kuncoro saha Ibu sumrambah sedaya keluarga para sesepuh bini sepuh ing kampung Brontokusuman Mergangsang Ngayogyakarta menika. Panjenenganipun Bapak Sri Kuncoro sekalian sowan kula sakrombongan inggih awit pangestunipun Bapak Sri Kuncoro sekalian kasembo pangestunipun para sesepuh lan bini sepuh ing mriki. Lampah kula sakrombongan saking griya ing Pandhéyan Ngulharjo Ngayogyakarta dumugi ing wisma mriki inggih kanthi wilujeng lir ing samikala. Nanging mbok bilih sowan kula sakrombongan kawawas landhah kepara kaset. Satemah mboten saged netrepi dhateng titi wanci ingkang sampun dinasti. Sedaya wau inggih awet kawontenan ingkang boten saged dipun selak. Awet saking menika kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Sakalangkung damel bombonging manah. Dene sadhateng kula sakrombongan kinampi lan ing acaran kanthi satataning kekadangan. Pinapak kanthi pupuk sarta pinaringan lungguh lan pasugatan ingkang saestu mungguh. Awit saking menika sepisan malih kula ngaturaken agunging panuwun. Dene menggawi gatosin sowan kula inggih nglarakaken kondur penganten sarindit nenggih Nak Mas Bima Hadi Suryo lan Nak Ajeng Dewi Wulandari wonten ngarsanipun Bapak Ibu Sri Kuncoro sakeluarga. Tunduk dawuhipun Bapak Ibu Sri Kuncoro kapengker bilih menawi sampun dumugi titi wanci putra kekalih kadhawuhna kanthi satataning agama Islam. Awit saking pangestunipun inggih sampun kalaksanan ing dinten Jemuah Kliwon Surya kaping 1 September warsa 2023 wanci jam 8 enjing lan sawetawis dipun pahargya kanthi pawiwahan prasaja ing dinten Minggu Pahing Surya kaping 3 September warsa 2023 wonten ing griya Pandhéyan Ngulharjo Ngayogyakarta. Kula suwunaken donga pamuji lan panjurung pangestu tumanduk dumateng panganten sarembit. Mugi panganten sarembit tansah minantu ing kalabagjan anggenipun mangun bebrayan saged atur runtut guyub rukun ayem tentrem tansah celak ing kabegjan lan kanugrahan. Sempulur rezekinipun sarta tinebihna bodho rencana. Nir ing samikala mawujud dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah.
Mugi-mugi tumuli kaparingan momongan ingkang saged damel bombong, lare ingkang soleh lan soleha, luhur bubudenipun, putra ingkang bagus warnanipun, sulistya citranipun, tansah bangun miturut dhateng tiyang sepuh, sarta ing tembe migunani tumrap agama, nusa, bangsa lan nagari. Panjenenganipun Bapak Ibu Sri Kuncoro sumrambah sedaya keluarga. Sinaosa samangke yoga kalih sampun tumapak bangun bebrayan. Nanging saestu tasih muda untung ing bab uber inger lan bot repoting bali wisma. Menapa dene bangun pasrawungan ing madyaning bebrayan aku. Awit saking menika Bapak Ibu Mulyadi hanyu manggaaken borong anggenipun paring wewarah pituduh panggula wetah dhateng panganten sarimbit. Semanten ugi menawa putra Semanten ugi semanten ugi menawi putra kekalih sumandha dhateng pandheyan inggih badhe kanggo kagula wetah kautamaning gesang lan selalu netepi kewajiban ing madyaning bebrayan aku. Mekaten sawetawis atur kula awit saking asmanipun Bapak Ibu Mulyadi sakeluarga. Lan tanpa ngambali atur malih ing mangke sakpurnaning pawiwahan menika keparengan kula sak rombongan nyuwun pamit wangsul dhateng pandheyan Unggulharja Mayogyakarta. Saha pangestu mugi lampah kula wiwit saking Kampung Brotokusuman Mergangsan menika kalisa saking maneka beda. Sumanten ugi Bapak Ibu Sri Kuncoro sakeluarga sumrambahipun sedaya sanak kadang ing Brotokusuman Mergangsan tansah sinongsongan ing karahayan. Ing wasana cekap semanten atur kula kathah sisiping atur kiranging supasita saestu nyuwun kuning samudra paraksa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Oke, itu contoh masrahaken boyong penganten. Nah, boyong penganten menika ugi panjenengan saged mulat upacarane kepiye. Kalau mongso wonten boyong penganten menika manten teko drak dipapake nang ngarep kori, nang ngarep lawang. Nah, nang ngarep lawang terus teng mriku wonten serah panampi. Teng mriku wonten serah panampi dipasrahke karo ditampa. Nah, nek oleh serah panampi nang ngarep lawang atek-atekan berarti kalimat atau naskah niki dipersingkat oleh atek-atekan. Jadi selengendika semakin dipersedikit. Nah, sing niki naskah ini adalah sebagai contoh ketika boyongan posisinya selenggah kabeh. Jadi manten rawuh drep, lungguh kabeh drep, tamu ya lenggah, baru ada kalau ingin ana pambagi harja, terus ana sing masrahke niki boyongan lajeng wonten sing nomo. Jadi nek kondisi lenggah berarti isyarat dawa. Nek kondisi atek-atekan menika semakin dipersingkat. Pamane dipersingkat nuwun keparenga kula matur wonten ngarsanipun Bapak Mulyadi. Suwan sak kula sak rombongan kautus dening panjenenganipun Bapak Sri Kuncoro supados masrahaken penganten sarimbit. Utawa nglarapaken punduripun penganten sarimbit. Ing wasana borong panggula wentah temanten sarimbit wonten ngarsanipun Bapak Mulyadi. Cekap semanten atur kula matur nuwun. Enggak apa-apa. Ndak apa-apa. Mergane napa? Mergane nek ketika itu atek-atekan, ya nek sik betah ngadeg suwe. Monggo biasanya olah-olah karo gowo niki to. Nah, berarti kita ngemong karo sing niku wau ya. Mulane le ngendika
singkat. Lem nampani ya dipersingkat. Nggih awit saking asmanipun Bapak Mulyadi menapa ingkang kawedharaken dening Duta Saraya menika kula tampi. Matur nuwun cekap. Estunipun wonten. Nah, pernah terjadi kula nek turi MC digawe adeg-adegan wonten bulane lara omong kabeh. Sing masrah ki lara omong, sing nampa ya lara omong, kapoko panas kentang-kentang. Ora kon mulat situasi ning malah jor-joran kata-kata. Dadi ling ngadeg kesuwen. Nah, menika mulat kawontenan nek naskah niki berarti ketika mlebu lenggah atau kondisi lenggah niku lagi masrahe karo napa niku naskah pasrah boyong pengantin iki. Wonten pitakenan? Ya, sampun, sampun. Oke, nah ini terkait dengan pasrah boyongan. Terkait dengan panampi boyongan, menika ngimbangi menika tegese ora kok kudu api-apian dalam hal tata kata tata bahasa. Ning ngimbangi menika nek kono le ngendika ki panjang lebar ya awak dhewe le ngendika le mangsuli aja terlalu singkat sebagai bentuk penghormatan. Meskipun kaya kalau wau kula menika mboten saged basa Jawa. Ning kula paham menapa ingkang pun ngendikaaken. Menapa ingkang dipun aturaken perudaraken wau nggih kula tampi kanthi bingahing manah. Mugi-mugi keluarga dadosa sakinah mawaddah warahmah. Nuwun. Sah ngono kuwi ya ning dadi orang menghormati kepada tamu sing ngendika. Ya pasrah boyongan. Oh di napa di niki panampi ya. Sih ning kene sih tulisannya pasrah dereng terganti. Panampi. Oke. Matur nuwun dumateng kadang panatacara ing sampun paring wekdal dhateng kula. Preambule padha, ndak apa-apa. Preambul pembukaannya padha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah nek sing cara etan dilalai buku sumbere padha. Biasanya preambul iki jan padha persis. Para satriya pangembating praja, para sesepuh bini sepuh dan sebagainya ini biasanya padha persis. Sing niki wonten bedane sithik. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur mugi tansah kunjuk dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Awit berkah saha rahmatipun satemah kula saha panjenengan sedaya saged hangestreni rawuh ing papan wiwahan menika kanthi wilujeng. Sholawat sarta salam mugi tansah rumentao dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaantu-antu syafaatipun bincang akhir tepi. Nyuwun gunging samudra pangaksami dene kula kumawani kanthi lancang ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awit keparengipun Bapak Ibu Sri Kuncoro kinen matur ananggapi menggah pedharegati saking Duta Saraya Piniji. Jadi memperkenalkan diri aku ki nang kene supaya nanggapi saka si Duta Saraya atau yang Duta Wicara sing juru bicara. Para tamu ingkang dadi kinurmatan langkung-langkung dumateng ngarsanipun Sang Duta Saraya saking panjenenganipun kadang besan Bapak Mulyadi sekalian ingkang pilenggah ing Pandhéan Umbul Harjo Ngayogyakarta. Sinaosa randhat kepara kasep sarta angambali ngatur. Kula ugi ngaturaken pambagya harja sugeng rawuh lan ugi agenging panuwun ingkang tanpa pebidan dene panjenengan sedaya sampun kepareng hangentengaken panggalih rawuh ing papan wiwahan menika hanyupeketaken anggenipun kekadangan pasederekan kanthi sarana silaturahmi.
Jadi meskipun nang ngarep niku pun wonten pambagioharja, ning bagi petugas nopo niku nggih saged disisipi niki. Meskipun mau ki wis ana pambagioharja, meskipun aku le matur ki wis randhat kepara kaset, ning aku ngaturke pambagioharja sugeng rawuh. Senawasya ya baleni atur supaya tidak apa-apa. Bingah ingkang tanpa upami sinartan kunjuk ing raos syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang moga kuwaos. Tulisane sih ingkang moga kuwaos. Dene tindak panjenengan saking Pandhian Umbulareja Ngayogyakarta dumugi ing Brontokusuman Mergangsan mriki inggih tansah sinongsongan karahayon manggih kawidagdan. Dene tindak panjenengan, mergane basake wong liya ora kok apa kisah panjenengan ning tindak panjenengan. Ewa semanten kulawarga Bapak Sri Kuncoro ugi nyuwun gunging samudra pangaksama ing mbok bilih kapanggihaken bab-bab ingkang kirang andadosaken renaning penggalih panjenengan sedaya. Inggih bab gupuh aruh suguh sinaosa lampahing adicara sakmangke inggih sampun karacang sawetawis wekdal kapengker. Gupuh aruh suguh, dadi gupuh niku ketika tamu teko dipapake dengan apa? Segera. Aruh-aruh iki monggo papan menggahipun, suguh kuwi ya suguhan sing diaturke. Gupuh aruh suguh. Pramila sepisan malih nyuwun gunging samudra panaksami. Dene gayut wigatos sing sedya nglarapaken penganten sarimpit nun inggih punak Mas Bima Hadi Surya lan ajeng Dewi Wulandari inggih kula tampi kanthi tinarbukaning manah saha kaaturaken agunging panuwun dene pamintanipun. Ning kene nganggo tembung pamintanipun, ora kok panyuwunipun. Supayane apa? Supayane sejajar. Nek panyuwun itu kan berarti dari yang rendah kepada yang lebih tinggi. Ini kok nyuwun. Nek pamundhut iki berarti saka sing luwih dhuwur kepada yang lebih rendah. Nek antarane besan karo besan, iki ra sejajar. Kejaba sing besane iki ngarsa dalem, Bang. Sultan. Nah, iki sing kene ya tetap nyuwun. Karena iki sama kedudukannya, pramila kanggo tembung paminto. Ternyata minta ini biasa kok bahasa Jawa terus digawe Indonesia. Ini pamintanipun Bapak Ibu Sri Kuncoro nalika semanten supados temanten kaijabno kanthi satataning agama Islam non inggih sampun kalampah kanthi wilujeng lan ugi sinekset dening kulawarga lan sawetawis anak sederek saking Brontokusuman. Malah kepala awit keparingipun Bapak Ibu Mulyadi ami woho dawuhipun temanten kanthi semua iki mewah. Dadi nek sing mau utusan ngendika kanthi prasaja sederhana ini nutupi Anda kasar. Ning kita sebagai tuan rumah ya semua. Nah, sederhanane kono iki mewahku. Saestu Bapak Ibu Sri Kuncoro namung saged ngaturaken agunging panuwun. Donga pamuji ingkang sami ugi kula suwunaken dhateng panjenengan sedaya. Mugi andayanana saka tembung andayanana iki dayani itu menambah kekuatan. Mugi andayanana dhateng penganten sarimpit anggenipun miwiti ambyur ing samudraning bebrayan. Mugi dadosa kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah kebak berkah. Tumuli kaparingan momongan ingkang saged damel bombong kulawarga. Saestu dening Bapak Ibu Sri Kuncoro temanten sarimpit rinengkuh sawetahipun boten kabeda-bedaaken. Dadi tembung beda kuwi wis krama inggil. Benten itu adalah dialektikal.
Bentenipun menapa? Saka basa dibasake benten. Jadi beda iki saka ngoko ya beda, kramane iki ya beda. Boten kabeda-bedakaken utawa boten dipun beda-bedakaken antawisipun putra pribadi utawi putra mantu. Sedaya badhe kagulawentah ing reh kautamaning gesang bebraya. Makaten ugi ing mbok bilih temanten sarimbit pinuju dhateng Pandhéyan Umbularjo Ngayogyakarta inggih sumangga anggenipun paring pituduh piwulang amrih saged dados gegaran. Gegaran iki pegangan. Amrih saged dados gegaran laras leres lan lurusing lampah tumrap temanten sarimbit. Piwulang sing dadi pegangan tumrap penganten sarimbit. Mulane handle bendro aja jenenge garan. Garan itu pegangan. Dene ing pungkasaning adicara menika mangke panjenengan ngersakaken mundhut pamit kundur dhateng Pandhéyan Umbularjo Ngayogyakarta. Mau le pamit sing utusan sik mau ora wangsul, nyuwun pamit wangsul. Nah, neng kene ora kudu ora copy paste. Nek copy paste dadi malah ngasorke. Panjenengan nyuwun pamit wangsul nun inggih sumangga akeh malah oke. Jadi tetap kita ngangkat kono le pamit nyuwun pamit wangsul kene le mangsuli mundhut pamit mundur. Dateng Pandhéyan Umbularjo Ngayogyakarta saestu upamiya saged kapambengan iki dihalangi Bapak Ibu Sri Kuncoro bebasan anggondeli. Jadi ketika kono pamit bali upama iso tak gondeli iki tak gondeli. Saged anggenipun sami pangandikan bawa raos supaya luwih tutup le omong-omongan upama iso. Nanging awit nglenggana temtu kathah kewajiban lan jejiban ingkang sinangkul itu sangkul dadi sing berada di pundak, kewajiban, jejiban, pekerjaan sing kudu digarap inggih ingkang kedah dipun tetepi pramila Bapak Ibu Sri Kuncoro namung saged ngaturaken sugeng kundur. Mugi rahayu ingkang tansah tinemu. Semanten ugi kula warga ing Brontokusuman Mergangsan ngriki nyuwun donga pangestu amrih tansah manggih kawidadan satemah ing wekdal sanes saged pinanggih malih kanthi kebak ing kabahagiaan. Namung gunging panuwun ingkang kaaturaken awit rawuh panjenengan sedaya ing titi wanci wekdal menika. Makaten atur kula awit asmanipun Bapak Ibu Sri Kuncoro tebah siti buga binunta roning kalopo apuranto sakatahing lepat kula. Nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tebah siti buga binunta roning kalopo niku jenenge wangsalan. Wangsalan iki ya kaya nek carane meh mirip pantun nek pantun iki parikan, nek Jawa iki ana tembung wangsalan. Wangsalan itu harus dionsai. Tidak apa sih? Tidak ditompo-lompo. Pamane niku wae kalimat tebah siti boga binuntel roning kalopo. Tebah siti. Tebah pirsa. Tahu tebah. Tebah ki sing dienggo ngresiki kasur kuwi jenenge tebah. Nah, tebah sing dienggo ngresiki siti iki lemah. Jenenge apa? Sapu. Nah, tebah siti kuwi sapu. Pramila tenggen kalimat berikutnya apu ranto. Saka sapu ki dijukuk punetra. Buga binuntel roning kalopo. Buga kuwi makanan, binuntel dibungkus roning kalopo. Godhong klopo. Panganan yang dibungkus godhong klopo jenenge napa? Kupang. Pramila saka tebah siti wau sapu dadi apuranto
boga binuntel roning klapa kupat dadi lepat kula. Lah niki keindahan sastra mriki pamane. Tebah siti boga binuntel roning kalapa. Apuranta sakatahing lepat kula. Mung dijukuk pu karo pat. Wonten melih pamanipun jenang sela wader kali sesun derat. Jenang sela wader kali sesun derat. Jenang sela. Sela watu sing digawe jenang. Napa? Jenengan nate pirsa. Watu ning iso digawe jenang. Watu digawe bubur. Bubur watu. Niku jenenge injet. Injet, pirsa injet. Betul. Injet niku adalah gamping sing dienggo nginang. Oh. Nah, gamping sing dienggo nginang. Jenang sela dadi sela niku watu sing dijenang. Nah, injet niku lak digawe saka gamping. Dadi gamping diobong bar kuwi dikom nang banyu. Dadi jenang. Nek biyen niku dienggo labur. Nah, niku nah. Nek sing dienggo nginang niku jenenge injet. Injet itu nama lainnya adalah apu. Injet sama dengan apu. Jadi jenang sela menika sing dikarepe apu. Dijukuk pune niku wau. Dijukuk pune apu. Pu. Wader kali sesonderan. Wader kali sonder menika lendang. Selendang. Sonder menika selendang. Wader kali sesonderan. Wader kali sing nganggo selendang. Iwak napa kira-kira? Sepat. Nah, nek nggon boga mau kupat dijukuk pate, nek wader kali niku sepat dijukuk pat. Dadi padha apuranta sakatahing lepat kula. Ning mangsalane mung beda. Nek siji tebah siti boga binuntel roning klapa, sing sijine jenang sela wader kali sesonderan. Nganggo loro niku wis yes. Pripun? Bukan itu buat sendiri atau maksudnya Itu sudah sudah blangkon. Blangkon itu wis apa jenenge? Wis patene ngono kuwi. Nek arep gawe dhewe sangat bisa. Pamane dadi nek arep gawe wangsalan itu membuat jawabannya dulu. Apuranto sakatahing lepat kula sing dijukuk apa ya? Pu. Karo pat. Pu iki juga wis sapu. Saka apu. Apa neh pamane sing nganggo tembung pu. Iya, memang keindahannya di situ. Jadi kalau matur dua itu cukup. Tebah siti boga binuntel roning klapa karo sing siji jenang sela wader kali sesonderan. Jawabane padha, apuranta sakatahing lepat kula. Niku wangsalan. Niku tidak hanya di bahasa, jenenge wis kasus sastra. Nggih, nika wangsalan. Yang selama ini ning ngarep-ngarep dereng wonten. Nah, iki tiba sing petrit ning mburi wonten conto wangsalan. Nah, ingkang baku cobi mangke panjenengan rakit terkait dengan MC upacara boyongan. Nah, upacara boyongan niku acarane siji pamane kok kirap mantene terus mengke sak sampune lenggah terus ana pambagyo harja terus ana sing masrahke boyongan karo sing nampi boyongan terus resepsi. Nah, monggo di rakit kata-katanya seumpama panjenengan sebagai MC untuk upacara boyong ngaten.
Monggo mangke ditulis terus saged dikirim ke Google Drive sing pun di-share teng WA group. Mangke saged kangge pertemuan berikutnya bisa untuk kita evaluasi bareng-bareng. Mesti mungkin saben wong beda-beda, tidak apa-apa. Dan memang begitu. Sing batch pertama wingi nggih ngoten. Dadi sing Solo 3 nggih model ngene, sing iki mboten ndak apa-apa. Menika kangge gladi panjenengan eh, terkait dengan kebahasaannya pripun. Ojo wedi kleru, ojo wedi kleru. Oke, menika tugasnya. Monggo nanti pertemuan selanjutnya bisa kita bahas terkait tugas menika. Apabila ngaten dalu menika matur nuwun awit rawuhipun Mas Alfa, Mas Dara, lan ugi wonten Mbak Rika, Bu Marni, Bu Kris, Pak Suryono, wau Mas Yusuf sampun rumiyin dal awit wonten jesiban. Monggo pepanggihan dalu menika dipun pungkasi kanthi mojokaken raos syukur wonten ngarsanipun Gusti dene sampun kalampah kanthi wilujeng lan rancak sedayanipun. Dedonga miturut agami kapitadosan kula sumanggaken. Cekap matur nuwun sugeng dalu sugeng kuntur mugi rahayu ingkang tansah tinemu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Lo badhe sama. Oke, Buku-buku sing basa Jawa ngoten padose teng pundi? jenengan teng Plengkung Wijilan kertos. Nggih. Kulon Plengkung Wijilan niku wonten toko batik Wisnu. Nggih. Kulone wonten rumah makan Padang. Nah, Nggih. antarane niku ana toko buku.